nganggo tipos bener. Tipos bener. Ya tipos. Lah malah jegok ngono nyapa to. Malah kok Mas. oh deng. Ngentekne nanas pertelon. Aduh adek, Kene apa, Dik? kena telek. Lah kono sambat to awakmu. Kowe iki lho apa? Lah ki nyapa kok mbok jawab iki lho. Lah kowe mau sambat aduh Adik. Ya, aduh adik ndang. Sampe. Aduh adek. Aduh. Nyapa mosok senggane ndok. Aduh adek. Aku butuh. Masalah ndasing tuh. Ganggu lo mari. Nyapa kok. Ya ampun, Pak.